Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Al-ayah. Ayat menika nerangake kawontenanipun kitab suci Al-Qur'an. Inna hadzal Qur'ana, sak temene iki Al-Qur'an. Al-Qur'an menika kitab suci ing antawisipun 150 kitab suci ingkang mandhap saking langit. Allah nurunake kitab suci wonten 150. Sedaya kitab suci ingkang temurun saking langit menika ngrupekake bendelan kados kitab-kitab sing sampun dibendeli niku. Namung Quran sing temurune boten ngrupakake bendelan, tapi per ayat disampaiake dening malaikat Jibril saking ngarsane Allah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berangsur-angsur kadang gangsal ayat kaya temurune Iqra. Niku gangsal ayat, wonten kadang-kadang sak surat, kalih surat, ngantos kinten-kinten 23 tahun. Niku sing temurun berangsur-angsur. Neng wonten malih Al-Qur'an ingkang temurun utuh 30 juz. Niku temurune Al-Qur'an nalika malaikat Jibril didhawuhi Gusti Allah kon nulis Al-Qur'an. Malaikat Jibril ndhawuhi dhateng malaikat Safaroh. Safaroh sin farot tabundel Safaroh. Safaroh niku malaikat juru tulis. Malaikat juru tulis didhawuhi malaikat Jibril kan nulis Al-Qur'an 30 juz. Niki sakderenge Al-Qur'an temurun dhateng Kanjeng Nabi. Al-Qur'an niku tengene kitab, tengene Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz, lauh niku maknane papan, mahfuz ingkang direksa. Nah, dirani Lauh Mahfuz. Tengene Quran surat Al-Buruj, bal huwa Qur'anum Majid fi Lauhim Mahfuz. Quran kang agung kacatet none Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz niku panggenane teng dhuwur langit sapitu. Teng mriku pun wonten tulisan Al-Qur'an 30 juz. Lajeng malaikat Safaroh didikte nek cara Arab diimla. Didikte malaikat Jibril kan nulis Quran nganti 30 juz.
badhe rampung Quran sing tulisane malaikat Safarah atas dikte malaikat Jibril diandhapake tengene langit setunggal. Manggene nek ana gedung sing jenengane Baitul Izzah. Bayata alif lam ain za tasdid tabundel. Baitul Izzah. Dadi langit setunggal ana gedung sing jenengane Baitul Izzah. Lah Quran 30 juz dideleh wonten Baitul Izzah. Dadi ana Quran sing utuh tengene Lauhil Mahfuz, wonten nomor 2 tengene Baitul Izzah. Terus nomor 3 sing temurun nak dunya berangsur-angsur. Keterangan Quran. Ya. Mulai Iqra nganti alamal insana malam ya'lam niku sing sepisan temurun ngantos berangsur-angsur kinten-kinten 3 juz niku berangsur ngantos kira-kira 23 tahun. Lah Quran nalika niku dereng kumpul sak mushaf. Niki kronis mesisan nerangake nuzule Quran. Dereng 3 juz sak mushaf. Tapi ting cerendel ana 5 ayat, ana sak juz, ana sak ayat, ana setengah ayat ana. Ditulis para sahabat termasuk Katibul Wahyi, penulis wahyu namanya Zaid bin Sabit. Kadang ditulis tengene selo, tembok, kadang-kadang teng kulit-kulit lulang unta, lulang sapi ditulisi ting grandul-grandul. Ngantos Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi wafat dereng ngantos wonten Quran sing utuh. Abu Bakar dados khalifah. Abu Bakar dados khalifah niku namung 2 tahun 3 bulan. Namung sekedap. Para sahabat sowan tengene Abu Bakar sebab badhe peristiwa perang ngelawan kaum sing do murtad. Wonten ing pertempuran senajan para sahabat menang tapi sing gugur nek oleh pertempuran ngantos ewon. Sing apal Quran utuh sing wafat wonten 700. Niki nalika perang lawan murtadin. Abote sanggane Abu Bakar nalika dadi khalifah. Dadi khalifah pertama ngadepi wong-wong sing do murtad. Korban para hafid ana 700. Para sahabat sowan ning Abu Bakar nyuwun kersa Abu Bakar bentuk tim penulis Al-Qur'an. Supados Quran sing grandul-grandul nganti pirang-pirang ki bisa utuh katulis nek ana 1 mushaf. Sementara jawaban Abu Bakar Siddiq, aku rawani ndawuhi sira kabeh, aku mbok kon bentuk tim penulis Quran, aku rawani.
Para sahabat matur, napa sebabe kok ora wani? Rasulullah ora tau dawuhi aku kuwatir nek penghimpun Al-Qur'an ki termasuk bid'ah dolalah. Aku kuwatir. Wong aku ora tau didhawuhi. Krungu jawaban Abu Bakar sing kaya ngono, Sayyidina Umar langsung maju. Iki keberaniane Sayyidina Umar. Maju. Khalifah. Menawi jenengan boten kersa ndhawuhi bentuk tim dengan alasan Rasulullah ora ndhawuhi jenengan kuatir termasuk bid'ah dhalalah wa kullu dhalalatin finnar, menawi menika ingkang panjenengan raos amprat, Umar sing tanggung jawab. Iki hebate Sayyidina Umar. Mangke tengene ngarsane Allah sing tanggung jawab kula. Nek mlebet neraka kula sing teng neraka. Abu Bakar bebas. Ning kula sun Abu Bakar bentuk tim. Sayyidina Umar. Mulane cocok kali syahadain Nabi, ana Madinatus Syaja'ah wa Umaru babuha. Aku godange keberanian, Umar pintune. Nah, dadi wong sing paling berani badane Rasulullah Umar. Niki soalnya kebenaran. Kok Quran ora tertulis 30 juz sama sandung wong keri-keri kados kula jenengan ngajine piye? Niki keberanian Sayyidina Umar, sareng Sayyidina Umar bertanggung jawab, Abu Bakar lajeng ndhawuhi bentuk tim para sahabat, pimpinane Katibul Wahyi Zaid bin Sabit. Tuh arteng grandul-grandul kumpul ke kabeh. Kadang-kadang leng golek niku ngliwati pertempuran nglawan wong kafir-kafir, mergo Quran iku mau nang ngene omahe wong Islam sing kekepung wong kafir, leren perang barang. Niki abote para sahabat nulungi dateng para tabiin kula jenengan ngenani penghimpun Al-Qur'an. Bayangke mendahne ganjarane. Sida terkumpul 30 juz sak mushaf tulisan tangan. Tulisan tangan. Ceritane Quran mau tulisane khat kufi. Khat kufi. Mboten wonten tasdid, mboten wonten titik. Dadi ha jim kha padha. Non ba ta sa padha. Ora ana bedane. Ini Quran sing pertama kali tulisan tangan. Mboten enten harokate. Ya. Nih. Selajeng nembe rampung badhe ditasheh Abu Bakar wafat. Jadi nalika zaman Abu Bakar Quran sampun kacatet katulis satu mushaf ning dereng pentashehan. Khalifah gantos Sayyidina Umar bin Khattab. Quran wonten ing pangkuan Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar dados khalifah sedoso tahun punjul 6 bulan. Perlu dimengertosi khalifah niku mesti lanang, mboten enten khalifah wedok. Lan khalifah niku mboten enten wakile. Ya khalifah ngoten mawon ya. Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar, Khalifah Utsman, Khalifah Ali, mboten enten Khalifah Fatimah, mboten enten ya. Jadi khalifah mesti lanang. Ya. Lan mboten enten wakil. Wakil khalifah mboten enten. Ini khalifah.
Niki aturan Islam. Selami sedasa tahun punjul 6 bulan, cara saiki hitungan cara kudus 10 tahun setengah. Sayyidina Umar ora sempat nilai Quran. Sebab katai pemberontak-pemberontak teng daerah-daerah. Perlu nyelametake keutuhan umat Islam. Jadi sedasa tahun setengah niku dingge nentremake kawontenane masyarakat sehingga mboten sempat nilai Quran ngantos wafat. Ganti Khalifah Utsman, para sahabat nyempatke dhewe sowan supaya dianakno badan pentaskeh Al-Quran. Pimpinannya tetap Katibul Wahyi Zaid bin Sabit. Lajeng dipun taskeh. Wonten kekeliruan kalimat sing mestine nakjatan keliru, najatan dadi keliru. Senajan mboten enten titik-titik ning sahabat pun apal. Wonten kekeliruan kalimat diwai. Akhirnya pada petashehan terus ditulis ditandatangani Sayyidina Utsman sebagai presiden, sebagai khalifah. Mulane mushafe diarani mushaful imam. Imam maknane presiden. Mushaful imam. Lah khote tulisane diarani khot Utsmani. Tegese khot Utsmani khot tulisane para sahabat sing disahke Presiden Utsman. Nah, sing tuk nama Sayyidina Utsman khot Utsmani. Nalika niku Quran sak donya nembe wonten gangsal. Wonten gangsal iji. Qurane tanpa harokat, tanpa titik. Nah, gangsal iji niku didokok teng Madinah setunggal, wonten ing pangkuane Sayyidina Utsman. Wonten Mekah, wonten Basrah 3, nomor sekawan tengene Syam, nomor gangsal tengene Kufah. Sak donya nembe wonten gangsal. Lho niku delalah barokah Al-Quran, daerah sing ditempati Al-Quran muncul qori-qori internasional sing diarani Qurra Sab'at. Qurra Sab'at iku qori 7. Qori 7 niku namine setunggal Nafi', nomor Ibnu Katsir, 3 Abu Ammar, 4 Ibnu Amir, 5 Asim, 6 Hamzah, 7 Ali Kisai. Ya. Niki sing Imam Nafi' Qori'ul Madinah. Qori saking Madinah. Sing Mekah Ibnu Katsir, Basrah Abu Amr, Syam Ibnu Amir. Terus sing Kufah ana 3 Asim, Hamzah, Ali Kisai. Harane qori itu ling harane Qurra Sab'at. Nah, Imam itu. Nah, niki zaman tabi'in. Zaman tabi'in. Iku sebab barokah Al-Quran. Lajeng para sahabat-sahabat zaman Sayyidina Utsman didhawuhi, kowe rene dereng enten cetakan Quran. Kowe nek nulis Quran supaya nulis kaya tulisan Quran sing wis ana. Dadi sahabat-sahabat do nurun, sing kepengin duwe nurun. Nah, mulai ana Quran ditulis nganggo titik-titik, nganggo tasdid, nganggo tanda mat lan liya-liyane. Niku zaman tabi'in. Zaman tabi'in nalika Khalifah Yazid bin Muawiyah.
namine sing dawuh Jenderal Hajjat bin Yusuf As-Saqafi. Jenderal Hajjat bin Yusuf As-Saqafi niki ndawuhi dateng para ahli Quran supaya Quran diwehi titik-titik, diwehi harokat supaya wong-wong do maca gampang. Dadi zaman sahabat dereng enten Quran nganggo harokat. Lah mulai ana cetakan Al-Qur'an. Al-Qur'an dicetak niku tahun 1694 miladiah. 1694 miladiah. Cetakan pertama namanya Hamburg, ibu kota provinsi Jerman. Niku. Nah. Dadi seprene wis ana 300 tahun punjul. Carane tahun miladi sakniki 2000 sekawan sampan sudo niki 2000 sekawan sampan sudo 1690 sekawan. Dadi kira-kira lagi 308 tahun niku cetakan Quran pertama Jerman. Lha sakniki cetakan pun kathah. Menara Kudus, Toha Putra, Cirebon yang Mekah. Nah niki kula perlu terangake mesisan. Sistem tulisan benten-benten. Nek sing Saudi Arabia para jamaah haji sok menawi kondur diparingi Quran. Niku lafal Allah nek nulis alife mboten ngatek, mboten harokat ngatek. Harokate miring sithik. Allah billah ya. Niku miring sithik. Lillahi. Dadi mboten ngatek. Niku sok kathah sing do takon. Kula jawab niku sistem. Sistem niku cara menulis. Dadi mboten apa-apa. Niku mboten keliru, mboten. Hari kudu nganggo khat Utsmani, nek nganggo khat Utsmani malah ora ana harokate. Nek ora ana harokate kowe ora iso maca, aku muni ngono. Niki. Dadi sing khat Utsmani mboten enten harokate malah. Nah ini kadang-kadang ana sing gekeng kudu nganggo khat Utsmani. Nek ana khat Utsmani malah ndak usah harokatan, ndak usah dititik. Dadi khijaj ngono le maca khihah, ngono kok iso. Ya niku. Malah rame. Niki. Mulane nalika wonten muktamar NU teng Semarang nembe mawon taun 79. Nembe pinten taun niku? Selangkung taun napa? 79. Niki 2004 dadi bangsa 20 taun. Kula teko. Wonten pertanyaan. Bagaimana hukumnya menulis Al-Quran dengan huruf Latin atau Braille? Braille itu tulisan kanggo wong buta-buta niku. Pertanyaannya, bagaimana hukumnya menulis Al-Quran dengan huruf Latin, Braille dan lain-lain sebagainya? Kunalika pertanyaan niku rada kawat. Sing ngambil bicara wonten Pak Kiai petang 49 ki ambil bicara kabeh. Sing 38 nerepak, sing 48 netepake haram. Haram. Lah kula piyambakan nalika kenging. Nah, kalau seneng kata nih seneng, kene haram, aku nih kenging, ngono dikit. Nanti pokoknya berbeda nih, kalau senang berbeda. Kalau mboten wedi ndung wong siji musuh 48 mboten. Mangke sing ngadeg kan siji, mosok 48 ngadeg kabeh kan mboten kan siji. Dadi one by one, satu lawan satu. Nah.
Adu argumentasi. Adu deh. Menawi menulis Al-Quran dengan huruf Latin diperbolehkan. Saya khawatir nanti ada orang membaca Al-Quran bisa juga walad delolin wonge medun. Kula munggah, kami sangat heran atas argumentasi yang diajukan oleh Bapak kita tadi. Masalahnya bukan masalah membaca, substansinya ini masalah menulis, bukan membaca. Sekalipun tulisannya Arab, kalau bacanya salah tetap salah. Seperti hama asako, itu salah baca, bukan salah tulis. Mestinya hamim ain sin qaf itu. Kalau dibaca hama asako bukan salah tulis, salah baca. Jadi masalahnya menulisnya boleh, membacanya tidak boleh. Apa ada dalilnya? Ada. Dalam Bujairami Khatib, tajuzu kitabatuhu bi ghairil arabiyyati la qira'atuhu. Oleh nulis Al-Quran dengan huruf selain Arab. Tidak boleh nek membaca. Jadi bacanya kudu walallin. Bacanya kudu ngono. Lah sing muni haram nganggo dasar qauli Ibnu Hajar. Keterangan tengene Fathul Mu'in plus i'ana. Keterangan sing halal nek ngene Bajarmi Khatib. Nah, niku. Rame niku. Nah, akhirnya putusan bagaimana hukumnya menulis Al-Quran dengan huruf Latin, Braille dan sebagainya, jawabnya khilaf. Menurut Ibnu Hajar haram, menurut Muhammad Ramli boleh. Nah, ini caranya. Tapi akhirnya sing manfaat malah sing ana tulisan Latin. Wong sing dak tahu maca Arab, bacane ana Latin sithik-sithik do sregep ngaji Quran. Niki ana manfaate niku. Niki menane Quran ngeten niki angel. Nah, mangke saged dilajengake sanes wekdal niki diwaca mangke dak barbar ngono. Masale ngeten niki zaman luru teng tafsir pundi-pundi nggih mboten enten, mboten wong ngapalan rek. Apalan dik cilik niku. Inna hadzal qur'ana satamniki al-Qur'an yahdi iku nudiake apa Qur'an lillati marang thariqah dalan. Iya kang utawi lati aqwamu kuluh lurus jejeg. Dadi meluru dalan sing lurus. Quran iki nuduhake ning ngene dalan sing lurus. Mengono tok ning Quran. Dalan sing lurus ku apa? Dalan sing lurus, garis sing lurus, garis yang mempertemukan antara dua titik. Nek ana titik lurus terus garis mesti lurus. Jadi garis yang lurus lillati hiya aqwam, garis yang mempertemukan antara dua titik. Yang dimaksud dua titik antara hamba dan Tuhan. Kawula kepengin selamat kudu menuju rengene Tuhan. Pasti selamat, pasti. Dalan menuju rengene Tuhan niku sing dimaksud dalan sing diridani dening Gusti Allah. Angger ana manungsa urip nang donya mlakune nang ngene dalan sing diridani Allah, pasti selamat, pasti selamat. Aja insyaallah, pasti selamat. Lillati ya aqwam, la Quran ku nuduhake ning kono iku. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, dalan sing lurus yaiku dalane wong-wong sing panjenengan paringi kenikmatan. Sapa iku?
ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Surat An-Nisa juz gangsal niki nafsiri as-siratal ladzina an'amta alaihim, wong sing diparingi kenikmatan dening Allah sapa nabi rasul, para siddiqin, para sahabat, wasyuhada, para pejuang, was-salihin, wong sing saleh-saleh lakune. Ta'rifi saleh al-qaimu bi huquqillah wa huquqil adamiyyin. Pelanggarane wong saleh. Al-qaimu yaiku wong sing netepi bi huquqillahi hal-hal ingkang sangkut paut langsung Allah, wa huquqil adami hal-hal ingkang sesangkutan sesami gesang. Iku darane wong saleh. Urusan kali Allah beres, urukan kali hak Adam beres. Iki wong soleh. Jadi angger wong ngikuti dalane wong soleh-soleh mesti selamat. Nah wong soleh-soleh sing netepi dawuh perintah, nyingkiri dawuh larangan. Mulane nganut Quran iku ana sing langsung, sing wong sing wis iso temenan. Sing ora iso langsung nganut karo wong sing langsung. Niki carane. Terus timbul ana ijtihad wa taklid niku. Dadi Quran iki duduhake dalan sing lurus lilati ya aqwam. Kejaba nerangake nedake dalan sing lurus wayu basyiru lan bebunga Al-Qur'an al-mu'minina ing para wong mukmin alladzina ya'maluna kang do ngamal sapa ladzina as-salihati ing pira-pira amal sing bagus. Wong sing do nglakoni ngamal sing bagus padha uga sing hubungan kalian Allah. Contone salat, zakat, poso, haji lan liya-liyane. Lan sing hubungan kali sesami gejang kaya nek muasyarah, muamalah, dagang lan liya-liyane. Annalahum sak temene iku keduwe mukminin ajrun kabira, apa ganjaran kang agung. Apa ganjaran sing agung? Ganjaran sing agung niku swarga. Ganjaran sing agung swarga. Di ganjaran ku swarga niku lho. Wong Islam sing pangkate paling cendhek niki benjing teng swarga pikantuk pertamanan seluas perjalanan 1000 tahun. Niki kanggo sing paling cendhek. Niki diterangake tengene jamek shaghir. Inna adnal jannati manzilatan. Kawitane inna adna babul alif. Jamek shaghir niku hadis himpunan Syekh Abdul Jalaluddin As-Sayuti. Jalaluddin As-Sayuti niku apal hadis kira-kira 100.000 hadis. Niku dipundhut, diabjad, terkumpul kira-kira kula pun ate mau 11.000 punjul sithik. Niku nah abjad deh. Inna adna ahlil manzilati an ahlil jannati manzilatan. Pangkat sing paling cendhek wong ahli swarga duwe pertamanan perjalanan seluas perjalanan 1000 tahun. Sampan kalkulator, sampan kalkulasi ana pirang hektar coba make piye iki wong siji. Nang kono ana gedung-gedung sing endah-endah. Wong maca la haula bisan la haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil jannah. Kowe maca la haula wala quwata illa billah pisan terus dadi gedung. Ku nek sampean le maca ping 1000 gedunge pira? Bayangake. Malane pumpung poso ngatah-ngatake zikir-zikir ngoten niku. Ya. Nah, terus pertamanane wit-witan niki pesene Nabi Ibrahim nalika Isra Mi'raj jeung Nabi dipesen Muhammad engko nek bali ring bumi umatmu kandhane
kon ngata-ngatake tanduran swarga. Kanjeng Nabi tertarik tanduran swarga niku napa? Tanduran swarga yaiku maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tanduran swarga. Sampan maca sedina ping 1000 tanemane ping pirang-pirang. Niki. Ya ajrong kabira. Kok disebut ajrong kabira? Kula genake nisan. Gedung swarga niku boto kenthenge mboten boto kentheng mayong, mboten. Ora boto kentheng ngethuk mboten. Botone maslaka. Niku gedung siji. Sampeyan aji pira iku? Nek gedunge nganti 20.000 ndung pira? Ajrong kabira tenan. Dadi bejaji sing nek donya komplit rak kalah karo gedung siji rak kalah karo ajine donya. Mula ajrong kabira, ganjaran sing luar biasa niki. Tapi wong ngendahake ngene iki angel, kadang-kadang rasa-rasa. Mulane cara ngamal kudu sing pinter, ngaji sing tenanan, getunu tasbih dipasang, kitab ngono. Malaikat niku mudah ngerti. Dingeti terus eje mutalaah. Darati nek ngantuk. Lah daru. Nah, terus kadang-kadang wiridan. Jane wis ngantuk tapi tangane obah. Kan diteken tangan obah. Ngoten niku. Niki benjing ngoten tekenan. Diganjarane pirang-pirang. Nah, dhek ora keti iku mbathek ngantuk apa mbathek mikir kan gak ngerti. Tak ngerti hati. Malaikat mboten ngerti atine manusa. Sing ngerti atine manusa Gusti Allah. Tadi ki batak iki ngantuk apa batak mikir. Terus diteken batak ngoten mawon tok. Nah niki ajrong kabira. Mulane enak wong Islam niku enak. Tadi ngantuk-ngantuk jenok masjid. Atine niat iktikaf. Wah ganjarane mulai jam pira mau tek jam pira. Malaikat kesel nulis niku. Niki. Wa annal ladzina la yu'minuna bil akhirati lan sakmene wong akeh kang ora percaya sapa ladzina bil akhirati kelawan desa akhirat dina kiamat ora percaya anane kiamat wong mati wis mosok balung ajur rip maneh niku pikirane mung ngoten niku atadena mong kaya nyiapake nyediake ingsun Allah lahum kanggo ladina la yu'minun azaban alima siksa sing banget larane apa iku neraka apa geni neraka iku panase iki sing paling enteng sing jahanam didu karo panase geni donya debel 70. Mulane nalika Nabi Adam nyuwun kangge matengake panganan-panganan dereng enten geni. Nyuwun dijikukake malaikat sangka neraka. Len jikukake gegeden. Gusti Allah dawuh, nek semono kowe len jikuk langite kobong. Dicilekno dijikono sak cek kurma ya. Semono gedene sik kobong langit dados pundi le jikok des pundi wis jikono sak cek kurma tapi dicelup nek nego segara dicelup dikit niki barang dicelup nek segara ngatas bengkale lagi dadi geni donya niki. Mulane diceritakake pamane ana wong dicelup nek neraka jahanam terus didokok geni donya turu ngerek-ngerek sangka ademe. Padahal nek donya nek ana wong disiksa diobong iku lengarane paling kejem mateni mbok dipateni oleh diobong. Padahal niku paling adem dibanding karo geni neraka. Mulane bener azaban alima.
Wa yad'ul insanu lan padha ndedonga njejaluk sapa manusa bisyarri kelawan kaelekan ring awake dhewe. Doaahu kaya oleh ndonga manusa bil khairi kelawan ngasilake kebagusan. Piye ngene iki lho maknane piye? Manusa urip ning donya niku kadang-kadang bejo, kadang-kadang ana sing cilaka. Cara wong mbut gawe kadang ana sing untung, kadang ana sing rugi. Kadang-kadang kesehatane prima, ning kadang-kadang ana sing awake ora kepenak terus. Lha niku modele manusa. Niki diterangke teng Quran. Modele manusa nek wis lara sing nganti nemen. Niku nek ndonga timbang lara ngene alung mesisan ngendat aku. Ngono. Alik ngono lho manusaku nek ngomong. Kok ya Allah Gusti, mugi-mugi enggal saras Gusti kan apik. Timbang lara ngene ku halung ngendat aku. Ngono iku. Iki wa yadul insanu bisyarri. Nek ndonga eleke banget. Ngene aku mbok bandem watu aku lilo. Ngono ku barang. Iki nek ndonga lucu. Mulane ora oleh ndonga ngono ku ora oleh. Kadang-kadang lara untu sangka senut-senut wah timbang lara untu ngene kalau lara weteng lha malah untune dak waras wetenge lara neh salam dhewe ndonga ya muga-muga waras ngono lho kok malah njaluk tambah niki wayatul insanu bisan elik ngono manusa sampeyan aja muni apik wong disebut elik ngeten lho elik niki manusa elek. Dadi nek lara untu ya muga-muga enggal waras Gusti ngono aja timbang lara untu alung lara weteng. Kok lara weteng ditambahno alah ngene kalau jantunge misan walah niki ki manusa. Nah kaya nek ndonga apik ya ngono ya Allah Gusti muga-muga gele sugih ngono ku. Sae muga-muga gele sugih. Tapi kedarung carane niki sing elek niku ya. Kepengin gele sugih ora reti dalan. Ora lati alilati ya aqwam. Wah, cara mbut gawe nabrak-nabrak. Ya sugih tenan. Tapi ora ana barokahe. Sing saiki diarani KKN niku. Doa bil khair. Mulane disifati dening Allah wa kanal insanu ajula lan ana apa wateke manusaku ajulan kesusunan lho lagi ape calon menteri ngono kepengin rende omah tingkat ngono lagi calon niku durung wis kan durung ditetepno lagi calon kuwi sangenane untuk mobile wis direncanakno kabeh kesusunan lho wong durung karuan dadi ngono kok engko li dadi lagi dilantik mati ra sida malah lho wa kanal insanu ajula kesusunan niki dinas teng Quran kesusunan ya wa kanal insanu ajula. Nah, kula jenengan termasuk manusa mboten. Termasuk ya padha ngono. Cuma carane ana sing iramane bagus, ya, kesusunan tapi ora kondo-kondo wong, tapi atine kepengin niki akanal insanu ajula. Wa ja'alna al-laila ayatain wan nahara ayataini. Lan dadekake ingsun Allah ing bengi lan rina. Ayataini ing pertanda loro sing kanggo netepake kekuasaane Allah. Zaman riyin niki cerita sebabnya kula mboten menangi jenengan mboten menangi. Gusti Allah gawe surya srengenge gawe bulan niku wadange sorote padha. Bulan sorote padha kali srengenge padha. Dadi rumen mboten enten wengi. Iki ceritane. Wah nek ngene iki manusa bingung le ngatur. Terus famahauna mongko mbusek ingsun Allah ayatal laili ing ayat tanda bengi bulane diusap. Sinar sing kaya matahari
kanggo bulan diusap. Mulane bulan boten gadah sinar. Sinar bulan niku sorotan sangka sinar matahari. Kula wangsuli malih, sinar bulan nek bahasa Arab nurul qamari. Nah, nurul qamari, sinar bulan sorotan sangka matahari. Jadi bulan ini nek ora entuk sorotan ke matahari nggih putih. Buktine nek ana bulan kerinan. Nek ana bulan kerinan mangke mboten nyorot. Sebab apa? Mergo mboten disorot bulan. Dadi sorote bulan ku pantulan. Ya, pantulan sangka sorote matahari. Bahasa Arab nurul qamari mustafadun min daw'is syamsi. Cahaya bulan pantulan saking sorote srengenge. Dadi nek ora kesorot srengenge bulan ora dinur, ora dinur. Iki dawuh Quran famahuna ayatal laili. Maksudnya napa? Bulan digawe ora semorot ke srengenge. Dimaksud supaya manusia saged istirahat. Nek waktu bengi nggo sare penak. Mergo ora semorot kaya srengenge. Wa ja'alna lan dadake ingsun Allah ayatan nahari ing tandha kanggo rina mubsiratan hale bisa kanggo ningali litabtahu supaya padha nyuprih sira kabeh nek ngene wektu rina fadlan ing loberan nek basa kuno anugrah mirabbikum saking pangeran ro kabeh ben iso mbok ngombat gawe nek nyambut gawe rina dadi pemesin kepenak rina nyambut gawe bengi nggo sare istirahat. Lah kanggo cara mbambut gawe ku kadang-kadang jual beli langsung. Ning ana jual beli sing ora langsung. Ya. Kadang-kadang kita tuku setengah tahun. Saben sebulan aku bayar semene. Dadi ora kenceng. Lah bisane ngerti piye? Nek bulan karo srengenge padha semorote rina terus ling itung piye? Gawe jam, masa iso? Ora ana jam. Isane ana jam mergo ana rina wengi niku. Awalane badane bulan dihapus sorote wali ta'lamu supaya ngerti sira kabeh sebab bulan lan srengenge ada dasinina ing bilangane pira-pira taun wal hisabalan hitungane waktu dingerti ki kowe bayar sebulan semene genap semene ana istilahnya ana sing tuku kontan ana sing nganjuk. Nah niki diatur dening Allah kabeh mau kanggo kabutuhane manusa urip. Wa kullu syai'in lan ing sekehe perkara sing dibutuhake manusa. Sekehe perkara sing dibutuhake manusa urusan sembarang niki. Sing dibutuhake manusa urusan ibadah, waktu-waktune salat, haji, poso, zakat, lan urusan donya kanggo utang kabeh utang lan liya-liyane fassalnahu. Ngrinci nerangake secara rinci sapa insun hu ing kullasyai tafsila kelawan rinci tenan kanthi sebab bulan lan surya. Nah niki kebutuhan maksud ngeten iki kita kedah syukur datang Allah dicukupi papan sandang pangan lan sembarangane kita syukuri. Summa qala wa kullu insanin alzamna. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan yuafi ni'amah mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.